Halo investor lan pedagang sing dikasihi. Karo sampean proyek Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Ayo dideleng saben indikator kanthi luwih rinci ing ngisor iki. Yen sampean pengin, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa ndeleng saben indikator saka perusahaan sing diteliti kanthi rinci. Saiki kita bakal nganalisa kinerja saiki perusahaan. United Therapeutics Corp, ticker UTHR. Review adhedhasar data tanggal 28 Mei 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan United Therapeutics Corp kalebu subkategori Specialized Pharma, 29 perusahaan melu ing comparison, kang cukup wakil. Kita bakal weruh pancasan ing pesenan ing mburi video iki. Asil sakab kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 9 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika minus 3,8 terms. Yen sampean katon banget jembar, ing pasar kita minangka kabeh. Sampean bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang skor 9 kanggo perusahaan United Therapeutics Corp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan United Therapeutics Corp lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng United Therapeutics Corp nuduhake dinamika 13,9%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 32,6%. Kapitalisasi pasar perusahaan United Therapeutics Corp regane $14,2 miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $204 miliar. Regane buku perusahaan punika $6,8 miliar. Kanti kapitalisasi subkategori $32 miliar. Kanti bandingake saham kapitalisasi pasar lan neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake United Therapeutics ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 6,954%. Regane buku 20,963%. Taksiran bagian organisasi saka pasar lan nilai buku saka subkategori, apik 1 titik. Perusahaan ing analisis duwe kewajiban utang $20,4 miliar. Kewajiban finansial kanggo kapitalisasi buku minangka 3% saka ibu kutha perusahaan. Asil tingkat utang perusahaan, apik banget, 2 terms. Rega saham perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 11,7. Rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio bati dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.211 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo 12 sasi sabanjur ditaksir sawentara ing $1.32 yuta. Taksiran pratandha media wiki samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, apik 0,5 terms. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 4,7. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 9,8. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $2.990 mayuta-yuta. Revenue digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi punika pambuka $3.260 mayuta-yuta. Evaluasi prakiraan indikator pendapatan mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Marginality punika 40,4%, karo rata-rata ing subkategori minus 10,4%. Asesmen bati sales dibandingake pratandha subkategori, apik 0,5 terms. Saham perusahaan ing subkategori miturut nomor personel punika 7,524%. Iki 8% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $10.882.000. Nalika ing subkategori ana $11.774.000. Evaluasi ibu kutha perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Media WI saben pegawai $927.07. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $125.300. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $2.294.000. Ing subkategori ana $1.204.000. Evaluasi volume penjualan saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah enggo bareng sorted punika 4,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 3%. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 60% kanggo perusahaan United Therapeutics Corp. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 50%. Rega saham nyoto perusahaan kira-kira $315. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan sekitar $402. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi. Guru, Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka pambiji perusahaan United Therapeutics, sistem informasi lan referensi penilaian Guru, Markets kaputusan digawe. Buka pesenan tuku ing $314.84 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan ditindakake kanthi nggunakake kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 342,11. Mandeg mundut disetel ing 287,57. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan ditutup kanthi otomatis adhedhasar asil dagang ijol-ijolan tanggal 27 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker INSIM bakal dadi transaksi jual counter filing. Video ing urutan wawas bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi. Urutan ngelawan ditutup ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget pamirsa wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem bantuan Guru, Markets.